Wayahe sapa iki? Satewek ayo. Oh, gubis panjenengan. Pak Kabus. Ayo Pak Kabus. Arek koyo mujeki. Ayo. Iya koyo mujeki Bapak Yu. Ayo Bapak Yu, Bapak Yu. Ayo Bapak Yu. Ayo. Oh, maju. Oh. Warung tutup. Warung unik. Ayo no. Iku tepungnya geprek paling. Iya. Iya. Hae. Aduh. Si Kembul. Balsemo. Iya, no, ayo. Tenang dong. Ayo. Oh, ayo. Wo beri ngawur Para beri setane udah. Satu pek setane beri. Oh, Pak Kabus beri motone, Pak Kabus. Oh, kir. Ayo, mripate beri. Longgono. Ayo Dik, lunggulung Dik. Ayo Dik. Iki uang sing mari sabar waledek iki. Ayo. Oh. Aduh melo alise. Aduh. Hup. Wis. Ayo. Kejojok kemiti gorokane. Kepancing. Wow, lah kok wono keliru gendengane ku mau. Iku lho. Oh, blok. Ayo. Iya. Ulang tahun arek iki le. Geprek ready. Ayo. Warung buka dadak. Geprek ready. Up. Koyo wong mari samber waledek. Satope. Gendeng kabeh ayo no. Ngadeg no. Warung tutup. Tanggapan. Pak Kabus, warung Pak Kabus. Ayo jarane dinggo, jarane. Ayo. Ayo jarane no. Ayo. Dah. Ayo ditumpak sih jarane. Kaget aku.
Apa satu Pak? Kidalan. Oke. Jarane ngeruk boyok. Ini ra. Loh, gonane Ambon di, jarane Ambon. Bon jaran mundi Bon. Bersih. Posot-posot no, pinter lah kali. Ditoto mo. Ayo mau barisane mo. Ya. Waroko Singo Manunggal Jaya. Ayo. Ya la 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 la. Lole. Yo. Ya la la la. Ow. Yo. Ayo no disiagane no yo. Ala budal no alon-alon yai. Ya. Jalan Pakabus. Ayo. Situ siji. Sito ayo, sito. Solai sito. Ayo no. Ya. Lo. Ya. Aduh. Yo. Iya, aduh banget teh. Iya la. Yo. Iya, aduh. Awas, ojo nombur ini ngetek. Wis no. Ayo kita no. Ayo. Barisan selanjutnya maju ke depan. Iya. Oh bareng. Ya la. Iya. Waroko. Lo ocol jarane. Sing seket ra nek go celi ku. Lo cepot. Ditabrak-tabrakne ya. Ayo. Waduh, lah kok berot. Nyelentek mau. Ayo situ. Dewi. Oh, ndak sedeng. Ya la. Ayo. Ya. Sik hitungan. Dihitung no. Ih, kono. La. Nandi. Kebabas. Oh, mandek. Oh, jarane itu man. Ayo no. Wah. Yo doh, aduh. Ancen gegede jarane mbek wonge yo. Ya. Wah. Ya. Oh, ndak si setan iki kene sirahe majuan, Bot. Ya la. Ya. Wah. Ayo. Wah. Kalap. Ra. Yo.
Dadi. Oh, dadi. Dadi. Ora iling-iling. As. Oh, daeling. Dailing. Ambulan. Tolong telepon no dilu ae. Ambulan. Oh. Loh. Waras wis. Aduh, Oh. dintuti. Dene ra. Mbok kumpo metu angine ngawur. Setan iki ana sing ngentut le. Setan BAB. Oh, dadine. Wis. Oh, Enak. iku lho njaluk ala katir-tir. Iya. Ala katir-tir. Ala katir-tir. Enak. Oh. Iya. Iya. Oh, dipacari apa rek? Ya la. As kepang tunggal ya. Keliru ngawur. Benano. Waduh. Keliru benano. Ya. Waroko Singo Manunggal Jaya. Jali. Ayo, pecute kakean niku. Ya. Aduh. As. Yo. Ya. Aduh, ocol. Benano le. La. Ya Ya. Wah. Locot boleh. Ayo. Ya. Aduh. Iyo. Ayo dada ini. Dada disiap nomornya no. Singo Manunggal Jaya. Iya. Persiapan Jatil di belakang, terima kasih. Ya. Iya ya. Ayo langsung cadak ger.